Nggih, panjenengan ana sing apa itu mengkoreksi dan macam-macam, semoga itu yang ahli-ahli, kita penting punya sandaran ingkang mapan. Dereng masalah sholat taraweh ini juga ada fenomena baru. Nek kita super cepat tetap paham di pondok mantenan cepat. Lah, ingkang paling dangu dina niki wonten ing Semboro. Niku semalam niku imame limo napa pira niku. Terus semalam niku tarawih khatam Quran. Padahal pun khatam Quran. Saudi fenomena juga baru. Nopo? Tarawih 10 witire telu. Niki biasanya itu kan 20, niki telu. Nah, niki monggo kita mengambil pelajaran bahwa ikhtilaful ulama rahmatun. Perselisihan ulama itu jadi rahmat bagi kita. Dan ini insya Allah pangah 23, tidak masalah. Kenapa menika kita paham hukum sholat taraweh sunnah yang muakkadah memang ya. Ning minimal pinten taraweh itu? 2 rakaat. Minimal 2 rakaat. Ning awake yo aja cukup minimal lah, eman-eman. Wong Ramadan iki lek tak arep petruk. Aja lah sampean sing ketemu bagian ora. Awake selalu gereng-gereng kepada Allah. Nah, manut kawulasan Allah, jika ditutupnya ora Ramadan teko Syawal ngaten awake dhewe. Kita tetap berharap optimis dan kita yakin nek panjenengan kita mesti dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini ijabah Allah niku karena Allah itu maha bijaksana, karena sangat bijaksana, kita karena tidak paham tentang kebijakan Allah Subhanahu wa taala. Kalau terus dalam hadis qudsi ingkang dawuhaken enek wong ki apike lek sehat. Nek sehat ibadah lara niki oleh salate bolos. Enek. Enten malih wong iku lek gering iku malah cedhek karo Allah, istighfar, tasbih, sholawat terus diwaca. Tapi lek waras misuh metu. Ngoten iya enten banyak kok. Pramila napa sing jarane nikmat itu sesuatu yang menyebabkan iman kita bertambah, ibadah kita bertambah. Pramila awake muga ndadekne poso niki nikmat. Dengan bukti apa? Kita rajin ibadah. Sing biasanya ora itikaf, biasanya kalau akhir Ramadan ya itikaf. Sing biasanya ora tadarus ya insyaallah gelem tadarus. Sing biasa tadarus keliling, saiki derene tadarus keliling. Monggo niku ya kita menunjukkan bahwa nikmat Ramadan itu kita jadikan nikmat ingkang diaturkan kita enteng lain ibadah, enteng lain jamaah dan lain sebagainya. Oh, niki awake dhewe dewasa, aja gampang kagetan karo pendapat-pendapat ingkang berbeda beda. Witir ya sing telu sak salaman, ana sing loro tambah siji. Sedaya wonten dasar lan landasane. Yo manggaken. Sing ora patek dibahas wong sing ora traweh, ora witir, ora sandang, ora patek dibahas. Niki ya sing kudune niku sing dadi lak muga-muga terus malih gelem melok salat. Kadang sunate sregep tapi wajibe lali. Bodho kok masjid kan bocah. Oke, ya, dhuwur alhamdulillah masjid longgar. Asar longgar, maghrib longgar, subuh longgar. Masjid kok kegedean kabeh. Jebule masjid sak meter. Langgar kula nggih longgar kok. Langgar kula nggih longgar. Insyaallah langgar sakmene kok kegedean to ya. Adi cilinane kok ya mana. Oh, wallahu alam, semoga kepada Allah Subhanahu wa taala ini penting tetap nomor DP-DP dumateng Allah. Qala al-mu'allif rahimahullah. Amin. Ah, ya Ali, he Ali, walil abidi iku tetep tumrap wong kang ahli ibadah salasu alamatin ana telung pertanda, ana tandane telu wong sing kategori abid, wong sing sregep ibadah. Iku yum itu bendu sapa nafsu ing awake dhewe. Artinya kita tidak terlalu cinta kepada diri kita sendiri, tidak terlalu egois terhadap dirinya sendiri. Orang yang diri sing bener, wong liya salah enggak. Pramila Al-Maghfurlah Kiai Azizi Hasbullah niku lek wong ngamale sing mudeng. Beliau itu tidak sama. Beliau tidak memutus bahwa itu salah. Tetapi beliau mencari kira-kira apa landasannya itu ngamale kok kaya mau mungkin aku loh paham. Ini termasuk ciri bahwa kita tidak menghargai diri kita berlebihan. Kita jangan menghargai diri kita lebih dari orang lain. Lek Mas kula mbiyen nate gawe ungkapan ngeten teng Gotaan. Mas kula mbiyen turune nang Langgar teng Gotaan. Jadilah orang yang terhormat, janganlah minta dihormati, tapi jadilah orang yang terhormat. Lek wong terhormat ora njaluk dihormati, dihormati mesti teko. Terhormat no, menjaga diri dari segala hal yang menghinakan kita sendiri. Lesane omongnya apik, mesti terhormat. Ora demis. Ya Allah, ya Rabbi. Awake dhewe pun nyawang dina-dina niku enten mawon barang sing nuduhne kelemahan seseorang dan kelebihan seseorang. Monggo kita melihat orang itu dengan kelebihannya. La tahtaqir man dunaka wa likulli syai'in maziyyah. Janganlah kau meremehkan orang lain dan setiap orang itu punya kelebihan. Iku neng-neng pepatah. Iku pelajaran kula tahun 71 napa 72. Kowe cek kelingan. Kalau ngoten niku alhamdulillah ada beberapa pelajaran sing nancep wonten jero ati dan itu sebenarnya hanya pepatah. Tetapi pepatah mereka karena tinggi nilainya nancep teng ati, insyaallah dia tetep kula angen-angen. Perkara lakoni tenan mbuh. Wong iki iso meremehkan orang lain kok. Kadang-kadang kita tidak sengaja meremehkan orang lain. Wa qila Sayyidatina Aisyah niku nate rada meremehkan orang lain. Aku tak ana wong ndek ngene ngeten-ngeten. Wong sakmene, ngoten bahasane. Kali Rasulullah langsung terus muntahkan, muntahkan. Napa sing daging bosok. Napa niku lek ayat saat itu dipun tiyang yang membicarakan orang lain itu kaya dene wong kang makan dan daging dhewe dalam keadaan busuk. Dan iki Rasul karo garwa, garwa Rasul orang pilihan. Sak mbubuk ini kan nek sing kaya kuwi ngono. Nah, lagi tinggi contoh langsung ada tindakan. Kok aneh kok moro metu daging bosok kon ora ada daging. Ngoten iki. Lah nggih niku karena itu jadi acuan pedoman kita aja sampai kita menghina orang lain, meremehkan orang lain. Insyaallah niki awake dhewe iso apa memandang diri kita tuh rendah, lebih jelek daripada orang orang lain itu yang bagus. Bahus ya yuhasib walan milang-milang ing nafas wa tulul ya nomor siji awake dhewe menghitung-hitung kekurangan kita apa. Jangan kita punya memandang kelebihan kita, tapi kekurangan kita. Wa tulul qiyamah dan yo angel iki. Memperpanjang qiyamul lail. Insyaallah. Apabila niku lek kados kula aturaken nek tarawih niku ngantek judul sahur, sahur pun meh subuh, ini berarti latihan untuk memperpanjang qiyamul lail. Alhamdulillah kula niku sik terkesima dengan nomor hadis kalau ungkapan niku hadis saya nongso ini ibadatnya niku. Jadi turune wong poso ibadah, lah kok poso kan ya ibadah. Lah ki ya turune rada dawa mboten yang lain. Ya Allah, dadi ya bar tarawih bablas turu mawon. Baina yadayillahi ta'ala ana ngarsane Allah Ta'ala. Dalam arti memperpanjang qiyamnya itu dalam rangka mencari ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kula niku nate kerja pelek dawa karena problem. Di problematika nalika apa niku? Latihan prajabatan. Nah, niku absen kula kurang. Padahal tanda keahlian tiga kali tidak terisi, gugur. Gugur ulang tahun depan. Ora sesuatu di pegawai negeri ngoten. Niku mana kudu ora prau karena melek bengi salat hajat, salat tahajud, lan wiritan sedaya sing kula sagedi kula lakoni istighfar dhateng Allah ra umum. Dan itu tenang, akhirnya pun jelas sesuatu itu terampuni dengan ada solusi. Saya kali belum masuk, saya dua kali. Ini yang istiadat tadi yang belum, tolong jadi bukan yang benar sebenarnya dua kali. Jadi kok benar. Tapi karena lihatnya setelah itu kali, ayo yang belum diisi. Rumah sakit juga aku koyo kabul. Iku dadi gelem melek iki ora ikhlas, butuh karo Gusti Allah. Lah, awake dhewe nek lali, butuh Allah itu harusnya setiap saat. Aja merasa butuh lah pas ngoten niku. Kaya iku mobil lenter kula kenangan niku nggih ngoten nggih. Problem mutasi ke Jakarta mriki kok tersendat-sendat, gek pajeke wae entek, lah wong dadi kok kena denda sing ngurusne Mas kula. Jale Mas kok tak wacane ayat kursi bareng ora metu-metu to, sampai sing kali-kali Mas lagi Mas kon jeneng kon mulangi karo Polda. Iya, kira entek mulai ya tambah ragat, tambah dawa, kena denda. Lo bingung akhirnya napa? Bengi sholat bengi terus istighfar ping 1000. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ya pisan iku lho istighfar ping 1000. Besok surate metu. Ya Allah, lagi butuh Allah tetep nolong saja. Cuma tak iso jawab dhewe, aja mergo butuh terus cedek karo Gusti Allah. Insyaallah, kulo nggih sing lumayan lah. Butuh sih dengan Gusti Allah orang-orang yang ini Mbak Bu. Mbak Bu Mbak Bu bae. Walissholihi lan keduwe wong kang saleh iku salah alamatin ana tandha lu iki maksud terus mawon sakake. Nomor 1, yuslihu bagusi bainallahi wa bainahu, bainallahi antara Allah, wa bainalan antarane yang baik. Terhadap Allah kita bersikap baik. Krungu azan Allah Akbar, Allahu Akbar, budal itu apik. Luwih apike sadurunge azan wis teko. Nah, itu luwih apik neh. Nah, itu namanya ini sudah ganjaran nopek itu sing buka lawang barang itu. Terus itu ben royan buka lawang. Jadi tungkaran mergo buka lawang. Insyaallah. Terus buka lawang azan, insyaallah. Azan itu yang sepele, tapi itu maknanya masya Allah. Jadi apa dhewe napa niku berbuat baik terhadap Allah. Perintah Allah dilakoni, ojo ge sengite Allah. Berbuat baik. Ya nggih angel. Soalnya Gusti Allah ora ketok, mau Allah ketok ini malah mek wedi tok. Padahal awake itu bainal khauf war roja. Kudu duwe antara wedi kalian pengarep-arep dumateng Allah Subhanahu wa Taala. Wong awake dhewe biasa bendina ngadep inni wajjahtu wajhiya lilladzi terus sama dan seterusnya. Gusti, kula nu ngadep sowan jenengan ning pikirane granjang. Oh, salat kondi nas mloyo teng Amerika banget. Ini Donald Trump yang apa itu tenan pikiran. Sholat ya iso. Alhamdulillah. Jadi ada iso bagi kerja. Lambe umum nek pikirane melayang-layang. Nggih, entah-entahne lak dawuh enten dawuh ya Gusti nggih enten kula ngeten iki memanggaaken. Dene ati kula nan damel kados ngeten dengan nggih pun monggo. Antami iki syukur, boten pamit pokoke kula ngengkel. Ngono kan. Ngengkel lah ibadah mboten Allah. Ya mek model-model ngengkel, gelem ngengkel wis masuk apik. Mila ya Allah, Gus Bakne lek dawuh anakku sebelum sholat rasanya hati masya Allah luar biasa. Niku apa napa nggih, tanda-tanda sudah mau baik. Tapi lah enten masjid bocah cilik rame. Wah, kula ini yang tentraweh bocah cilik rebutan napa? Tanda tangan, masya Allah, ya demen to. Aku dhisik, aku dhisik, aku dhisik. Kula ngejar, aku kayak dia lah ngono. Ya biar ya jadi kula itu jadi demen. Jadi nyawang kasih itu demen. Ya Allah, jadi kula paling bojo sing iso ngepane cah cilik kok nek dalam. Bil amal soleh kelawan amal sing soleh, wa yuslihu lan bagus sapa dinahu ing agama kita. Agama kita tidak pernah sempurna. Aku harus yakin agama ini baru bisa sempurna. Sealim-alimnya kita pasti tidak akan sempurna. Apa cocok tenan kan sing dikesane apa? Pramila enten sing bantah jare tahlilan di zaman Nabi dari Nabi Nabi tahlil. Lho, tahlil Nabi lan dungane piye? Lha yo ngenyek mana jare. Mosok Gusti Allah. Awake dhewe manut ya Allah, nek Kanjeng Nabi niku sae nang tambah sane lawenan hapus. Lha masa Kanjeng Nabi ngono ngenyek. Kanjeng Nabi niku ora didongani wis top. Lah berarti dongane Nabi sing paling nyaman ya sholawat. Lah nyapa kae? Ba napa niku? Awake dhewe ndonga ya Allah dinan tekane ganjarane tahlil iki dan dateng kanjeng. Niku nggih lantaran nggih urutne lho. Awake dhewe ora apa ora kurang duga. Oh, Nabi dulu ulama sahabat terus ahli tanyane sing awake dhewe manik setamana bisa babi. Manik setamana hauna bisa babi. Ya Allah, iki terakhir nang paringe ganjarane fadilah ini dateng tiyang kita sing kumpul mriki sebab undangane dheke. Kan ngoten. Jadi awake ini ya diruntut niku ngoten. Padahal pidato niku sing rawuh bupati dhisik dhewe, ya Allah Bapak Bupati. Padahal awake dhewe niku bupati karo ibu jare penting ibu. Nah, bayimu kira iki pada kepada ibu saya yang terhormat sebagai bupati. Ya Allah, apabila ada yang mengkritisi dan mengkritik ziarah wali sregep rombongan bayar pirang-pirang, ziarah makan wong tua sing ora bayar ora patek gelem. Alhamdulillah, Kiai Imam Suhrawardi niku nate gawe dikritik karo kiai sing ora. Lah betul kiai mboten nate. Sampeyan ngoten kuwi dongane wong tuwa, gawe ngoten. Yo cerita. Nggih, dongane kapan istirahat ning ndi? Di masjid teng musala. Ora diduga. Lah ngelane ini Gus Imam biasa sing jawab kula. Aku dilokne dhewe kan diduga. Akhirnya mereka keluargane men 8 dina ning kuburan dulu. Mergo jere ben duwe duga. Niku lho kiai nek dilokne betul-betul nek malah memperbaiki sikap. Alhamdulillah aku kira dilokne sik pegel berarti urung yai. Lah urung yai ra abot beban ini. Lah kiai kan fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Takono marang ahli zikir ya ku para kiai para alim nek kowe ora paham. Lho dadi kiai dadi kongkorane awake dhewe. Wah, ditelepon kon kiai kono diundang kon ngaji kon mulang ngaji. Kan ngongkon aku. Nek jarene sing napa sing napa niku sing rada ekstrem ngono. Ya nek ngaji sowan aja ngundang. Nek kangge kula lek sowan sakmene mbane wong sakmene masjid sowan sitok-sitok pirang dino rampung. Padahal jane sing dirawuhne insyaallah niku tetep dibanding ilmu nggih apik mawon. Kula nate di lok ngoten niku. Kula kan nate nuwun sewu, nuwun sewu. Enten sekali musafir sing mungkin golek penggawean sesuai dengan ilmunya akhirnya kula kan pulang yang kula ngaji. Wis niku mawon. Napa niku mulai pendak bar asar tak gaji sepadan karo pekerja teng griya. Lah mosok kurang luwih suara hafid kon proses tegalan. Ya nanti ngeten aku hafid konsep sing tegal ya. Dalam rangka ngomong dari pekerjaan. Napa nggih kita iso kehidupannya biar tidak berat, karena itu betul sebenarnya. Cuman waktu itu akhirnya pun kula aturi dan mulai ngaji anak kula bar nyasar sampai menjelang maghrib. Ora ketang mbuh dadine sak kula dengan anak kula dadi ulang seorang hafid. Kula niki nggih guru hafid nggih. Teng PGA niku guru hafid, kula maca Quran kemudian nomor patang, akhirnya kapan kula teng Semarang, alhamdulillah di napa niku tes kalih guru 8 rumah satu sebagai kula umum. Alhamdulillah. Jadi rada pantes. Sadari si antar manusia. Ning muga niki anak bangsa hafid insyaallah paham tentang Al-Qur'an. Insyaallah. Wa yarda lan ridho linnas marang manusa ma yarda li nafsi kaya dene oleh ridho marang awake dhewe. Awake dhewe berbuat baik kepada diri orang lain ukurlah tepo slira. Tenggang rasa. Nek aku apa dingonone wong aku lara ati. Wong iya ya lek tangan insyaallah ya lara ati. Pramila bagi bersikap tidak seperti itu. Niku jenenge wong saleh. Artine fal yaqul khairan aw liyasmut. Lek omong lek iso sing apik, nek ora iso omong apik menengo. Niku rumusé ngoten. Sederhana tapi aku yo dilakoni. Senajan to nek kula tak undur mangko, undur maqala wala tanzur man. Oh. Delok apa sing dunene ning aja ndelok sapa sing ngene. Tapi kula nate pikantuk pelajaran saking jenenge Madasin. Lah sing akan tersebut paham Madasin. Mas Jasim niku nate nglayat. Kula niku tak pikir waktu niku kula sempat rada suuzon. Karena beliau gelandangan, akhirnya pikiran kula lek nglayat ini arep jeneng sawur baru nidili duite. Ternyata Majelis Rezeki ya enten sing ngoten. Mohon golek kadang main turun dalan karo nggih golek anu juga kena pikir ben anak-anak. Insyaallah sah ning ngono iki. Sosok enten sing ngoten. Ngono ki mesti di wong liwat nyemplungin nggih takziah singkat dhewe. Ngoten iki enek saya model-model. Dan ini Mas Jasim niku bae pas kula jaman semanten niku boten kula sedo. Mas Jasim padahal wong takziah niku saya nempel 100 200 rupiah. Ya apa itu? 500-an gambar kethek lho. 500. Nyemplungi 500. Ya Allah, Mas Jasim ternyata seperti itu. Terus saya wong kula mantuk. Sing kowe sing nglayat. Wong lek sing nglayat soal mati ya dirubung. Wah. Resepnya sederhana tetapi bener. Ternyata Mbak mati kan jambake nggih sing nglayat oke. Tur malih sekelas Mas Jasim kok siap gawe mori dhewe titip dhuwit 500. Sing dititipi bakul es pasar. Insyaallah. Awake dhewe pun siap. Kalau waktu Malaysia yang waktu itu nang badhe sedo niku titip amplop niku 7, jadi napa nggih tahlilan sedina rongga tak 7 dina iki cuke mergo wong ora ngerti salat ya ngene cuk. Nomor cuk kene wong main ya ten cuk kene wong di rumah. Ning ternyata putune dokter sani ngurusi PHI. Masya Allah. Wong ini kuwi nanti harus masjid. Tapi harus nanti itu tinggal beberapa saat lho paham dia akan mati. Allah mula buka tabir ngoten. Awake dhewe sing lanang dan sing muadzin sesider itu mati. Nek beliau tidak paham. Nyatanya nggak pates. Siapa mesti azan. Mau mesti mati, si aku akan mati, aku aja azan iki mari ra cocok ngoten. Beliau nggak paham kok memang mati itu ya rahasia Allah. Ning beliau beliau ini menjelang wafat itu sadar dan minta putranya untuk mencarikan seorang sang wong sing iso maca Yasin, kon Yasin beliau. Ini kan angel. Enten malih kan Sunan Maling ya ditari pas pun. Nek tak didoi menan yo insyaallah besok kene ayam. Niku wis lara tenanan ngoten karo konane tak Yasin ya. Heeh, ya sing tak anteni. Biasanya beliau setengah hafal, hafal setengah apa setengah hafal. Niku beliau ya sebagian ikut ayatnya saja. Yasin tek nak les ngati ya piye to? Aku sama aku kadang kalau seneng nyetel aku, pas nyetel aku mati kok gak ada mikir. Dengar ibadah itu ya betah, Masya Allah. Niki ternyata Allah itu lah pengen menempatkan orang tempat-tempat yang sebaik-baiknya dalane mboten kurang kok. Ya mungkin awake niku tetap diparingi sing apik dening Allah Subhanahu wa Taala. Terus ini ya awake dhewe berupaya untuk melakukan sesuatu kepada orang lain itu ukurannya awake dhewe ngangge tepo sliro. Awake dhewe sampai melakukan sesuatu yang ukuran kita tidak menyenangkan orang lain, kita anggap aja kita tidak senang. Tapi lo awake dhewe hindari hal-hal yang seperti itu. Nah, ibu ngomongin nanti niki bisa dibantu kula, ngapunten, ibu sudah kanker saat ini tidak dirawat di rumah sakit karena sudah kondisinya luar biasa. Kalau berobat itu luar biasa, mengobatinya yang sak suntikan 30 juta kan. Tapi alhamdulillah kankernya malah menyebar kemana-mana. Terus kalau ini pun pun dari sakit ini obat dilepas, ternyata setelah di rumah sakit disuntik, dikasih susu susu lewat selang itu, 2 jam kemudian muntah malih dalam bentuk rupa hitam. Ini kan berarti lambungnya pun bermasalah dan nek cara lahiriahe kaya lak wong biyen lak pun ngetokne nopo tai gagak utawa muntah itu pun cedhek. Ning iki nggih kula ngrungokne, kula kabare iku tasih beliau masih tetap komunikasi dengan teman sadar. Kalau kan ayo segera minta maaf dan berikan maaf kepada beliau karena riwayat Nabi kan wonten enek wong ora mati-mati mergo ora di ngapura karo ibune, akhirnya baru di ngapura les mati. Niku kula nggih pedoman. Ngaten itu biasanya putrane sing kula kan nyuwun ngapura kalau jenengan maaf. Itu kathah kasus ternyata berarti males males kita anteng tenang oleh ngapura niku. Pramila kula nyebaken maos Al-Fatihah dumateng beliau asmanipun Pak Lanang, Jawa Barat. Mugi dipun dening Allah, terserah Allah meringankan kados pundi. Kula menjadi bagi kula tak suwun doa ngene jamaah kula ini, jamaah musala sampun sakniki jamaah kula hadiah Fatihah dumateng beliau. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Amin. Matur nuwun, doakan dengan insyaallah Allah paring ijabah. Monggo kita kepanggil kita. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum.